Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, asmi kulo Ahmad Miftah Mubarok. Asalipun saking Tempelsari Tretep Temanggung. Kulo asli saking gunung, asli lari gunung. Mandap teng mriki sing pun rada kota nggih enten kendala. Kendala pertama niku teng bahasa. Kendala pertama niku teng katasi. Katasi awor-awor karo kanca-kanca ning kene rata-rata dumune keto. Dumune kee nyong aku. Nyong tetep nyong wae, ra iso ngene kee aku, ra iso ngene kee piang. Kendala pertama ning katasi. Kebiasaan kanca-kanca ning kene dumune kee to. Hayo to, hayo si. Tapi nyong angel. Adaptasi suwe. Ngerubah kata to telung wulan ono lah. Kendala pertama. Efek dari kata, efek saking kata si kalih to. Efek pertama niku dibully. Efek pertama bully. Kenapa pripun kok dibully? Ngeten. Kanca-kanca teng mriki niku kata-katae do metoto. Lah kula kok beda siki ambek. Terasa beda sendiri. Beda dhewe. Kendala, Bro. Kendala nomor 1. Kendala nomor 2. Nomor loro. Sampun, sementen, matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.